wangi kaya Om Yuda resik ngene iki. Ambumu ambu gak enak lho. Lah kowe jejer karo Niken, jejer karo Niken. Lho, delok Niken kaya dirembet uler lho, delok. Ambune bathek gak enak. Lah iya, kowe iki piye to? Kowe iki pengen gawe rai iki lho ya ngengkel lho iki. Rai sing sijine rong garing, kodanan iki. Jare Om Yuda ki gandengane ganteng. Ganteng. Lah kok ngisin-ngisini ngene? Iki jane ke omah yo ganteng Mbak Niken. Ganteng aku. Sarene iki mang budal rene gak numpak mobil, numpak pickup. Terus manggoke ning guri kanginan Mas. ora ini kanginan dadi mawut. Mawut, raine terus mingkup ngoten niku. Dadi rai kuwi kaya payung. Iso mingkup barang. Adoh men ibaratnya kok adoh men ayo. Mbak Niken menghaturkan apa kepada mempelai berdua? Oh, buat mempelai berdua namanya Mbak Parfum mau ya. Mbak Parfum karo Mas Sopo. Mas Doni, Mbak Angesti Bening Wangi. Bening Wangi ya Mbak Parfum. Mbak Bening.